Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, salam milenial, ngaji budaya. Dulur-dulur pecinta pelestari Tosan Aji dimanapun berada. Alhamdulillah pada kesempatan hari ini di sini kita ngaji budaya lagi, ngaji Tosan Aji kembali, babar kawruh mengenai tentang Tosan Aji. Dulur-dulur, saya doakan kepada panjenengan yang belum memiliki pusaka ageman semoga diberikan jalan, diberikan petunjuk, diberikan keluwihan yang lebih untuk memiliki pusaka ageman. Sekali lagi, memiliki pusaka ageman tidak hanya syukur memiliki saja, di situ ada ranah tondo yang sekiranya itu adalah pusaka ageman panjenengan. Nguri-uri budaya leluhur Nusantara yang bersejarah sesuai dengan ranah pakem terdapat ciri dapur, pamor, dan tangguh. Pondasi utama pusaka yaitu adalah rancang bangun dan bahan pusaka. Suatu keris bisa dikatakan pusaka wajib memiliki syarat minimal yaitu adalah Josimo, Wojo Wesi, dan pamor. Hati-hati apabila panjenengan memahari mengangkat pusaka salah memahari berarti panjenengan membodohi generasi penerus panjenengan. Ingat, mempertahankan kejayaan lebih sulit daripada mencarinya, maka ingatlah budaya dan sejarah. Dulur-dulur, panjenengan percaya mistis atau tidak, yang namanya sejarah wajib dijaga, wajib diuri-uri. Mari kita jaga budaya Nusantara ini agar budaya juga dapat menjaga kita. 1, 2, 3, 4, 4 pusaka terah dari salah satu demang dan camat yang ada di Ponorogo akan menjadi pembabaran spesial pada kesempatan hari ini. Langsung saja seperti apa pembabarannya. Ini adalah yang benar-benar pusaka yang spesial. Karena kenapa? Ini itu incaran saya sekitar kurang lebih hampir 6-7 tahun pusaka ini. Alhamdulillah pusaka ini akhirnya keboyong. Satu kotak sebenarnya pusaka ini. Dan alhamdulillah pusaka ini keboyong. Ada dua. Ini beliau mbahnya dulu adalah seorang tokoh camat dan mudun kepada putunya itu menjadi trah lurah semuanya. Dan pusaka ini adalah mengku jabat yang sangat luar biasa sekali. Langsung seperti apa pusakanya, kita akan babar satu persatu dulur-dulur. Mulai dari yang tombak ini dulu nggih. Ini adalah tombak dan ini perabotnya masih aslinya semuanya nggih. Perabotnya masih originalnya semuanya. Ini adalah tombak wis masih asli semuanya. Ini tombaknya Menur Agung ya. Tombak Menur Agung di era Mataram. Pamornya, strukturnya sudah kelihatan ada gurat-guratnya. Dan ini memang asli ya, masih asli orinya. Jadi seperti ini. Nah, ini yang pertama ini adalah tombak ya toh, Menur Agung. Ini perabotnya saya kesampaikan dulu dan masih originalnya semuanya. Oke, masih aslinya semuanya. Terus yang kedua langsung ke sampingnya dulu. Nah, gayaman ya toh. Kemarin itu bilang saya, Gus ini wis tak ruwesi wis dianu ya wis gak popo Mbah. Terus anune tak geyepek Gus. Nah ternyata diwarangi Gus, ternyata itu hanya dibobok saja menggunakan dengan katul. Jadi seperti itu. Ini gayamannya gayaman ikhlas ya, gayaman Solo. Nah, jadi seperti ini. Ini trai camat Pak pusaka iki Pak. Tejo Kinurung jalak HB Tejo Kinurung Pak. Iki nek diwarangi Pak, walah jelas wojone luar biasa. Nah, ya toh. Tejo Kinurung Pak. Nah, HB wis HB 5 Tejo Kinurung super niki. Misalkan lempung, lumer, pulen. Nah, Tejo Kinurung kendit asli Pak. Asli Pak ini Pak. Aku ngomong asli tenanan. Asli iki trah iki tenan. Iki sak kotak pusaka iki tak kenek nih sak kotak nih. Oh iya toh. Tos. Nah, kendit nah. Kayak nek trah camat to, Pak. Bayangkan anaknya jadi kepala kabeh, sing dadi kepala sekolah, sing dadi anu, dan ini kena ke saya. Nah, ini super nih, ya. Ini yang kedua ya, berarti yang kedua ini perabotnya ini. Nah, ini jalak tilam sari ya Tejo Kinurung, Pak. Jalak tilam Tejo Kinurung ya HB lho Pak iki. Kayak Tejo Kinurung, perabot Tejo Kinurung genah banget loh. Strukturalnya nggih to. Lho. Jelas wojonya jelas banyak ini. Wis saya pastikan wojonya banyak. Ya, nggih toh. Nah, niki jalak tilam sari HB nggih. HB sepuh. Terus yang kedua kalinya. Nah, ini incaran saya itu sudah hampir 6 kalau enggak 7 tahun. Akhirnya bedol ke saya. Ya, kalah karo anuku, kalah karo tirakatku. Jadi seperti itu. Yang kedua kalinya ini yang membuat spesial juga. Nggih. Ini saya kesampingkan dulu perabotnya. Nah, ini nah, ya, iki ladrang Trembalu. Ya, ladrang kayak ini Trembalu. Nah, dedernya juga masih originalnya semuanya. Kenapa saya lepas ini, nanti ada yang spesial karena tak lepas kabeh. Soalnya pesi apa tinggalan itu kita harus tahu peksinya. Masih utuh ya. Masih utuh. Sip, ladrang kaine Trembalo. Iki lek dimulyakne, Pak, wah istimewa. Nggih ha. Dimulyakne istimewa. Ah, iki, Pak. Jian pusaka iki buah jan ganteng tenan, Pak. Niki lah. Luk 13, Pak. Wah, jan sengkelat ya toh, ngerengkol, jan ngerengkol irang, Pak. Sengkelat ya, nek wengker iki. Di era wengker. Serat sengkelat di era wengker. Pamor guratan pamornya. Ya ngono kuwi marangi nganggo dedek mung dibawa-boki. Aku nek marangi nggo dedek, Gus, gak tau gawe anu. Nggih, Mbah, mboten napa-napa ngoten. Wah, niki jelas koyo ngene struktur anu to. Nah, struktur pamor iki. Oh, koyo ngene iki. Wah, ini jelas bek pamor. Oh. Ah, terus kembang kacangi gelung wayang. Istimewa. Kembang kacangi gelung wayang. Wah, jan kayak gede ini. Ada yang istimewa lagi. Ya, tak buka pak sini. Enek tindike. Kayak tindike emas, Pak. Enek tindike emas, Pak. Tenanan. Iki sak kotak, Pak, nek keluarga jekek iki, Pak. Tenan. Aku gak bain-bain pusaka iki, Pak. Nah, niki nggih, 1 2 3 niki. Iki tak kesampaikan dulu. Nah, sini. Nah, sini. Ya toh. Ini sini, ini sini. Nah, terus ini di sini. Nggih, nah ini. Nah, ada yang lebih spesial, Pak. Iki wis ibaratnya pusaka iki sak kotak iki lek nuku wis lumayan banget pokoke. Tenanan, sak kotak iki lek nuku wis lumayan banget. Gek, terus ada yang pusaka itu dipinjamkan, ya dipinjamkan ke salah satu anggota dewan dadi, Pak, ping 3 nyalone, Pak. Ya pusat di antara pusaka ini pokoknya. Nah, tenan, Pak. Calone dewan terus neng bupati, neng lurah ya apa neh akeh. Dadi neng yo anu maksudnya neng kene yo kudu ngekeki syarat-syarat yo. Nah, seperti itu. Iki lho, Pak. Jenengan perhatikan iki. Iki jan tenanan ya. Apa? Iki dedere anu yo, kemuning hitam yo. Terus di sini ada gembol jati, jati iras yo, ladrang juga utuh dan masih aslinya juga. Ya toh, aslinya juga. Lah ini loh. Panjenengan perhatikan. Nah, ini yang lebih spesial lagi, Pak. Wah, gajah singo, Pak. Nah, ini ya. Gajah singo. Wah, jan kinatah. Sudah saya cekkan masih mas nom, Pak. Sudah saya cekkan masih mas nom. Kinatah gajah singo. Wah, detailnya luar biasa. Ini nanti saya akan lepas sak mendak-mendake, Pak. Nah, sak mendak-mendake, Pak. Bar tak bersih. Isine apa? Kita jangan kaget ya. Wah, Pak. Isine sengklap Madiun, Pak. Sitok Madiun, ya toh Madiun taman, sitok wengker. Beh, jan kowe. Iki pusaka iki jan jegek, masih aslinya semuanya, Pak. Aslinya kabeh, Pak. Masih originalnya semuanya. Asline kabeh, Pak. Tuh. Jan iki wingi teramu. Iki setundung iki. Asli setundung iki. Wah, jan emas ya, Pak, prongkol-prongkol, Pak. Lah, yang istimewa apa? Yang istimewa ini tak lepaskan ya. Ini yang istimewa ini tak lepaskan peksinya. Biar panjenengan tahu bahwa ini adalah bener-bener asli istimewa. Aku ngomong istimewa, istimewa tenang. Ya toh. Oh, Madiun iso detail koyo ngene iki lho, Pak. Nah, terus di sini itu di mendaknya emas iki enek tulisane, panjenengan cek ya. Iki enek tulisane, ada tulisannya satu sat Indonesia ya toh. Lah iki lho, angka 1937. Nah, itu ya kelihatan toh, kelihatan kan? Nah, 1937. Nah, sudah tak cekkan emas, Pak, masih L kadarnya muda, Mas. Oh, walah nggih, Bu, matur suwun nek ngoten. Nah, jadi seperti itu. Yo kok ngeblur. Nah, jian tenan. Wah, lah iki utuh, Pak. Tos pokoke jenengan tidak usah perlu khawatir. Iki pusaka iki sak anu iki, sak apa jenenge, sak kotak nih, sak trah nih. Nah, niki nggih, ini pembabaran kita pada kesempatan hari ini sangat spesial sekali. Ada sengkrat. Ini lho, perbedaan niki lho, Madiun niku ngeten iki lho model-modele. Wadidang-wadidang era Madiun niku ngeten iki. Nah, wadidang-wadidang era mengker niku ngeten. Biyakoh bakon niki ageng lho niki. Ini ageng hampir setelapak tangan. Oh, ageng tuh, hampir setelapak tangan. Terus niki ada tindike. Iki kinatah, iki tindik, iki tindik, iki kinatah, iki tejo kinurung, iki anu apa? Iki kedhe jaba Pak ceritane. Iki ning jaba iki ceritane. Nah, iki Menur Agung, ori sikan. Ori Menur Agung. Menur Agung Jalak Tilam Sari Tejo Kinurung HB, ya toh. Sengkelat Wengker gede. Nah, iki setundung Madiun, Pak. Soalnya apa? Bilahnya ini era Majapahit lho, Pak. Bilahnya ini era Majapahit. Bilahnya ini era Majapahit lho. Itu, kayak prabote asli kabeh. Prabote asli kabeh. Wes, ini pembabaran spesial. Jenengan boleh tanya mahar. Boleh, Gus. Misalkan tak rawat maharnya berapa? Jenengan mau lihat dhewe boleh. Ngoten niku nggih. Soalnya lek ora apa nek memang iki engko tidak alih rawat, ini nanti akan tak dadekne apa jenenge? Ya tak dadekne piandelku dhewe. Tak dadekne pusakaku dhewe yo. Dan ini sudah lama, Pak. Ini sudah menjadi incaran saya itu sudah lama tenanan. Ngoten niku nggih. Iki bener-bener tak kekne ning sampean. Tak kekne apa tak babar khusus sampean. Awale ora arep tak babar. Iki. Jan iki pusaka niki. Walah jan ngidapi-dapi tenan pusaka niki. Ini adalah 1 2 3 4 pembabaran spesial pada kesempatan malam hari ini. Semoga saja panjenengan terus semangat untuk nguri-nguri budaya. Saya akhiri dulu pembabarannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, salam milenial, ngaji budaya.